Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Amma ba'du. Sedanten ingkang kula hormati, pun mugi-mugi dados tiyang terhormat sedanten nggih. Amin. Wonten Mas Agus, wonten Kiai Maksum, wonten Kiai Sonon, wonten sedanten Mas Fatur Rahman, sedanten Mas Ardian, sedanten Mas Khalid. Kula tak cerita tentang kata masjid ya. Terus kata masjid niku dari kata sajada yasjudu sujudan wa masjidan. Dados nak musola diarani masjid niku nggih angsal. Mergi musola iku maknane nggon salat, masjid itu maknane nggen napa? Sujud. Terus kemudian wonten perkembangan kultur budaya. Nak sing dienggo Jumatan niku diarani masjid napa? Jamek. Nak sing ora dienggo Jumatan niku teng daerah Kudus tetep diarani masjid. Mergi kangge kersane sing iktikaf niku diitung iktikaf teng pundi? Masjid. Ning niku nggih plus minus. Plus niku sing teng musala niku nak iktikaf saged. Minus niku nak sing haid napa sing junub niku ora direpot. Mergi pun diberi ketentuan napa? Masjid. Niku nak masjid dengan makna fikih. Tapi sebetulnya ndak se-ekstrim itu ya. Riyen Rasulullah SAW nanti ngendikan di antara khase umatku niku ju'ilat lanal ardu kulluha napa masjidan ya napa ju'ilat lanal ardu kulluha masjidan. Jadi di antara ciri khas umatku kabeh bumine Allah niku layak dadi napa. Terus riyen niku mate Nabi Musa niku nak badhe Jumatan atau badhe salat itu harus dibentuk bangunan. Nah umatnya Kanjeng Nabi barokah ya ning alas ya salat ning alas, ning kebun ya salat ning kebun. Mulane gerakno jamaah ning Indonesia ku kangelan mergo kadung tau ngaji. Jadi kadang ngaji ku ya rada nggo musibah. Kayak Mas Khalid ngerti nak jamaah sunat terus rapati jamaah. Jadi ilmu kadang nggo musibah ya perkara ini. Enggak, riyen wonten santri salat terus qobliyah ba'diyah, angger bengi tahajud, bareng mondok ngerti nek iku sunat langsung ora. Jadi kadang ilmu itu ya ribet. Niki mun pas nih Mas Agus ngurusi dunya, nih Khalid juga ngurusi nopo. Terus ini kan duete kan sing sitok sugih, sing sitok alim. Sakjane kudune ya. Sakjane. Jane kan ngoten. Terus tenggene daerah kula niku anggere ana daerah pondok mesti ana sing alim alama, ana sing wali. Jadi sing alim mulang fikih, sing wali bagian donga. Mergo nek wali mulang fikih ya rada ribet. Fikih kadang ya ribet. Mergi fikih niku mboten ribet sepundi niki ibu-ibu terutama. Fikih niku nggih mari ribet. Mbah mun niku kadang ya ora setuju mek fikih. Wong lanang ra iso nafkahi bojone, iku bojone iku sing wedok iku nak sing lanang njaluk ora wajib nglayani. Mergo ora iso apa? Nafkahi. Ora iso nafkahi. Lah sing lanang yo duwe hak anak ra gelem dikumpuli ora wajib nafkahi. Terus ajarane iku rada transaksional. Lah riyen zaman Mbah Mun Sugeng iku ape rabi apa ape hitung-hitungan kok Cina aja perkara. Lah yo ngekeki dhuwit ngenteni gelem apa dikumpuli. Sing wedok males gelem dikumpuli nek dikeki dhuwit. Lah iki bojo ta rondo maksudnya. Maksudnya nek bayar bedane apa kan ngono. Rasa diterusno bedane mbek sapa ora usah. Jadi iku fikih sing rondok-rondok masalah. Mulane dawuh Mbah di fikih iku fikih Indonesia. Fikih Indonesia niku maknane iku sing wedok sugih, sing lanang ya rada numpang sithik-sithik. Ya rada haram sithik-sithik wong mestine ar-rijalu qawwamuna. Tapi kan masalah iku kan hukum. Hukume ngono, tapi faktane sing wedok sugih, sing lanang lara. Dadi hukume sing lanang wajib nafkahi, tapi faktane sing wedok sing nafkahi. Lah ngoten niku nggih angsal secara takdir. Jadi salah secara hukum tapi angsal secara takdir.
Lah jenenge wong di rumah ya wajib sopan, wajib nurut. Kadang-kadang sing lanang yo ngepel barang wong jenenge numpang. Nah, masjid di Indonesia itu harus mirip modifikasi fikih Indonesia. Mergi masjid-masjid Indonesia kata sing teng tanah sengketa riyen, tanah gigi, tanah konflik. Tapi jari wali-wali riyen cek konflik, cek gigi bumi wae Allah sing dienggo masjid wis apik ngono. Dadi ora rada kula nu nate teng Korea niki cerita. Niki difeki basul masail ya ora bar. Syaratnya wakaf iku ora muabbad. Muabbad iku permanen. Teng Korea niku masjid itu nyewa. Jadi wonten apartemen tingkat 7 wonten ngisor gereja, engko dhuwure bar, kadang tingkat 3 napa? Masjid. Kadang walian, masjid sik dhuwure gereja, dhuwure bar. Kadang-kadang nek ning masjid yo dangdutan sik. Jadi jare sing Jumatan, meh kowe kula ora Jumatan Gus, mergo pas penaire ayu. Karena teori tata negara di sana, tata ruang di sana, tanah masyarakat itu nggak boleh jadi masjid. Karena yang boleh jadi masjid harus ruang publik. Jadi kalau gereja jadi masjid boleh, masjid jadi gereja juga boleh. Karena kadung sudah ruang apa? Publik. Tapi kalau sudah ruang masyarakat nggak boleh lagi diotak-atik jadi ruang publik. Jadi akhirnya justru nyewa masjid paling mungkin ya kalau bekas gereja atau bekas bar. Nanti teng bar, Pak. Mboten nate tenan. Khusyuk tenan nih. Khusyuk wonten kalih, siji melarat, nomor loro ada kesempatan, nomor 3 itu saking wedine pangeran. Nah, sing divisi Allah sing saking wedine pangeran. Wow, bojone nembe tunggal. Saya gak trimo deh asli deh. Jemben mah tengah akhirat kalau tambahi Mbah, mangke teng swarga pinten Mbah? Pinten rencana? Kowe kemana lu? Supaya ketemane pribadi. Tapi mboten setunggal. Mboten. Stoso cekap. Turun ini kok tang pujian ting langgar-langgarno 72 bidodari ngoten. Niki punya rencana gadah pinten lho? 72 rencana dari oh sampai mungkin kalau sekali separuh bang separuh ini itu loro maksudnya buatan separuh ini terus kalau suwon fikih-fikih yang di Indonesia nih gue nggak anut fikih Mbah Maimun, Mbah Hasyim fikih yang sudah dimodifikasi karena kalau pakai fikih permanen ini misalnya wakaf masjid kudu muabbad. Lah padahal kadang-kadang teng daerah niku ada orang yang masjid itu disilai. Kadang teng tanah gigi, kadang teng tanah sengketa. Terus niku masalah-masalah sing kita kedah bijak. Mergi nak jenengan boten bijak. Niku nggih ribet. Kula nate teng Korea ditangkleti, Gus iki ngisore masjid dhuwure gereja. Padahal al-Islam ya'lu wa la yulaleh. Yo ribet. Ya lu walayulah iku rak karepe ngono. Kok Mbah Maksum karepe bojone yo akeh, faktane yo sitok iku karepe ngono, tapi faktane iku. Lah faktane sing ngisor sing oleh disewa dadi masjid dhuwur wis kadung gereja. Dhuwure nebar. Terus masalah-masalah ngeten iki riyen guru-guru kita sampai sanad Wali Songo niku dipermudah. Di antara ciri umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku ju'ilat lanal ardu kulluha masjidan. Lah niku nggih plus minus wae. Nek resmi mbok arani masjid niku tiyang junub, tiyang khed niku mboten angsal suwi-suwi. Tapi nek sakniki ora dilonggar mergo sakniki niku khofat riyen kan in khofat talwisahu. Jadi potensi masjid iku kena darah khed. Saniki jog wonten napa yes pokoknya sing luwih canggih niku relatif ringan saniki hukum. Iki kula tak cerita masjid. Terus nomor 3 niku ora usah masjid itu kepengin maju. Pemene pengurusnya kok terus Mas Fatur, Mas Khalid itu biasa ora usah maju nemen-nemen. Ke masjid itu nak kemajuan niku sakake masyarakat. Kuatah daerah masjid itu maju, tahajud wajib. Nanti wong ora kober ning omah. Jadi apa-apa nak kesemangatan itu ya ribet. Pergi cara fikih, cek fikih termas, cek sarang sami. Ada ibadah yang dari awal gak sunat jamaah, termasuk tahajud. Niku kata-kata ulama tradisi ini betul apa? Jamaah. Meskipun boleh jamaah, meskipun boleh.
Karena hubungan mbek Allah itu kadang butuh privat. Sampean lagi nenengan mbek bojo terus bojomu makmum iku yo mangkel. Wong kok anut wong sing mangkelno. Jadi apa ngamini iku semua mangkel. Apa meneh kadang sing lanang lah ya lagi mangkel, ya Allah beri rezeki istri yang gak rewel. Sing wedok amin. Pas muni amin kategori dia dekne rewel kan Allah harus nyiapkan penggantinya. Sing wedok yang ngono donga ya Allah carikan suami sing mboten kados ngeten iki. Ribet-ribet. Terus ada wilayah-wilayah yang memang sebaiknya kita itu tidak bareng-bareng supaya orang bisa matur ning Allah privasi masing sehingga tidak semua ibadah itu disunatkan Allah jamaah. Riyen niku wonten sahabat saking sregepe salat, nek nang masjid salat apa wae dindakno nang masjid. Nabi ge duka. La taj'alu buyutakum kuburon. Ya omamu coba dadekno kuburan. Kok kathah tiyang ora pati ngaji ning masjid salat qobliyah ba'diyah, teko lagi mlebu omah kopi ku tibu. Bariku muangan tuwa nduk mergo kuweselen ibadah ning pundi? Masjid. Nah kopi rene digawe ngamuk. Dadi bar kok masjid bawaane ngamuk. Tapi andaikan dia punya jatah sholat di rumah, anak istrinya akan mengenang. Bapak itu kalau habis pergi pasti sholat. Sehingga anak istri mengenang kita adalah menjadikan sholat sebagai orientasi. Makanya Nabi kalau mau tindak ya sholat, rawuh ya di rumah ya sholat. Sehingga orang itu, sehingga kenangannya Sayyidah Aisyah, kenangan keluarga Nabi itu ya ahli sholat. Nah sampean karena sholat ini masjid bojomu ora tau roh mulai takok sarapan tau ngopi bojomu roh ya bojoku ahli ngopi mbek ahli ngamuk. Padahal nek masjid wegepe ra karuan. Usuhe ra karuan. Jadi masjid iku ya ora usah rame nemen-nemen ya biasa wae. Sedengan. Saake pengurusnya sing potongane ora libat. Kan ya saake maksudnya itu. Terus ibadah ya biasa mawon tapi sing luar biasa. Ya tadi terus Nabi itu gitu kok, nah ada wong sing kebaikannya dintekno nang masjid sampai ngendikan la taj'alu buyutakum kuburan. Nabi Musa nggih kena wahyu napa Musa kowe mbek Harun gawe omah waj'alu buyutakum qiblatan wa aqimus shalah. Omahmu yo dadekno masjid, dadekno kiblat. Mulane riyen teng sejarah-sejarah Nabi salat sunat teng masjid nggih jarang. Mulanya agar Nabi sholat dahulu riwayatnya itu Sayyidah Aisyah, Sayyidah Hafsah, Sayyidah karena sholatnya di rumah. Sholat di rumah itu top tenan. Sama orang ngaraisa. Nabi bojo paling ayu nomu Aisyah. Niku Nabi sholat itu dibito turu ning ngarepe. Turu ning ngarepe Nabi tetep sholat, ngetes. Sampean kan tahajud beda anak bojo ngamuk. Mergo ora kegiatan terus tahajud. Sekali mesra wis ora tahajud. Mulane Allah gawe ra mesra iku ben tahajud. Dadi ya apik ngono, Mas. Niku nak Nabi niku mboten, yen Nabi ku benten panjenengan. Niku wis Aisyah, Sayyidah Aisyah, ayu perawan turu ning ngarepe. Nabi riyen ora engkek kok sampean gawe nggon pesolatan ana sajadah ana tasbih tapi ora tau digoni mboten. Wong suka-suka saiki ku sampean ya ngono Mas Arjen. Juga ya tok. Nabi riyen sederhana, dadi sedike salat sedike sare wonten mawon. Mulane nak Sayyidah Aisyah Nabi salat, Sayyidah Aisyah teng ngarepe. Nak Nabi ngadeg piyambake blojor, nak Nabi badhe sujud sikile ditek. Jadi sederhana ora gaya-gayanan ruang tidur, ruang sholat, sono ruko, sono sajadah, sono tasbih, jebule akeh sawange. Gaya tok sakniki niku engkek tok niku. Riyen mboten engkek ngoten. Jadi Nabi nak badhe sholat nggih sholat mawon, Aisyah, Sayyidah Aisyah mangke nekuk sikile. Anu dinteni ora barbar. Akhirnya Sayyidah Aisyah putus asa, saking putus asane saya tidak mungkin bersaing dengan Tuhan. Nabi anggere pilihane aku eling Allah apa eling bojo ya jenenge Nabi mesti eling Allah. Sampean meneh ada Allah saiki bojo ayu bojo elek wis kadang kok. Setan godho sampean gampang lah gampang. Wis wae pol gampange lah. Nak godho Nabi ku wis pusing perkarane Aisyah sing cantike ngono wae Nabi tetep nopo? Salat. Niku nak badhe pamit mbek Sayyidah Aisyah. Kula tak apal lho pamite. Sampeyan niru Nabi niru pamite. Nah, nak iso niru tak warai ijazah.
Nabi ini nak pamit Sayyidah Aisyah lagi asik kumpul nonton. Dari ini ata'abbadu li rabbi. Aku barno nduk ya, aku tak urusan mbek pangeran. Fataraktu hawaya li hawahu jare Sayyidah Aisyah. Kemudian selera saya yang ingin kumpul Kanjeng Nabi. Lho Kanjeng Nabi itu menarik, dia yang ganteng. Lho nak bojomu ikhlas wae, elek barokokan. Welek barokokan utange akeh ngafakoi 2000 wae lho. Jadi cara pamit, mau tak tahajud, yo beneran kan. Nabi lu ganteng. Ganteng. Ora duwe kredit macet, ora duwe macet gimana? Sampeyan ruwet kan sawangane sugih jebule kabeh napa kri? Ruwet ta ruwet. Jadi cara pamit tahajud kan bojo seneng kan. Ora tau sikatan, rokokan. Wah ruwet ta ruwet. Nabi niku ganteng wangi. Lah jenenge Sayyidah Aisyah ya perempuan gitu. Niku istilahno ketika Nabi sedang ngendikan dari ini ata'abbadu li rabbi, aku pamit tak ibadah. Disekseni Sayyidah Aisyah salat tuh nganti isuk masyhur hatta waromat qadamahu nganti Nabi ku abuh. Saking suwene salat di depan istri yang sangat cantik. Dan seneng banget Sayyidah Aisyah dengan Nabi. Ora rabi kok sampean dipeksa mergo takdir mboten. Nah ini jenenge apa? Fataraktu hawaya li hawahu. Kemudian selera saya tak kalahkan demi derekno selerane Kanjeng Nabi. Ini ku selera wa qurratu aini fis shalat. Bahwa nyamanku itu kalau sudah nopo salat. Terus kula suwun masjid iki yo kepengen rame tapi yo ora usah berlebihan sampai porsi-porsi ibadah di rumah niku kurang. Salamin rapat ya, ampun sering rapat Mas Fatur. Rapat terus akhirnya atau rapat keluarga. Masjid sep mboten ate to? Lah ya serasa rapat. Mergo ana tersangkane. Biasanya masjid atau rapat tuh duit urusane Mas Agus, bangunan dia. Salat Mbah Maksum dadi. Engko ngaji Khalid. Kata ya. Kira tau ngaji. Dengan oke niki entuk hidayat. Amin. Ngoten. Terus saya ulang lagi ya. Jadi masjid itu ada dua istilah. Masjid al-mustalah alaihi indal fuqaha. Masjid yang jadi terminologi para ahli fikih itu masjid yang nggak boleh orang junub, orang haid. Ada masjid secara linguistik, secara kebahasaan maknanya tempat apa saja yang kamu pakai sujud itu namanya juga nama masjid. Maknanya wajuilat lanal ardu kulluha nama masjid. Terus niki misalnya sama narani musola nggih monggo, darani masjid nggih monggo. Tapi ketika satu kampung itu tidak mendesak ada masjid ketiga atau keempat, memang sebaiknya nggak perlu jadi masjid jamek. Kenapa? Masjid jamek itu masjid yang dipakai apa? Jumatan. Tapi kalau sudah mendesak karena kebutuhan, syukur-syukur kebutuhannya itu karena meluap. Kebutuhan yang buruk itu karena saling konflik yang tidak saling mengesahkan, itu buruk sekali karena banyaknya masjid karena keangkuhan, merasa makmum ini enggak sah, merasa makmum ini tidak sah. Itu bertambahnya masjid berdasar keangkuhan karena mengklaim yang lain tidak sah. Kita jangan seperti itulah. Kalau mau masjid 2, 3, 4 monggo tapi berdasar kebutuhan. Kayak di kota loh. Di kota itu kan ada masjid misalnya di kawasan UGM atau kawasan UII atau kawasan UI Jakarta. Mesti ada masjid bawaan kampung asli. Karena kampus itu besar, akhirnya juga bikin masjid. Nanti kalau ada departemen besar juga bikin masjid. Nanti ada pabrik besar juga bikin masjid. Ini kan normal berdasar apa? Lah yang ribet itu masjid yang berdiri karena anak kue Rono itu dianggap najis terus diumbah misalnya. Terus kok Khalid Rono fatwa fikih menyesatkan, ora gelem. Mane kadang Allah mau dados korban kena konflik. Maknane ta'ala itu maha luhur maha terhur. Lho ana wong saking fanatike ormas ta'assub cara Jawa. Sing sitok muni assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Jadi Allah disifati taala itu maha luhur. Jadi assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Koncone gak trimo mergo dekne ku anti nambahi.
punani kuna warahmatullahi wabarakatuh tambah ta'ala akhirnya assalamualaikum warahmatullahi tanpa ta'ala wabarakatuh. Leung ta'ala itu diarani panjang ini mergo warahmatullahi ta'ala itu dianggap kepanjangan, malah dia nyanyi assalamualaikum warahmatullahi tanpa ta'ala wabarakatuh. Jadi dia ku ngeritik mergo ta'ala kepanjangan akhirnya malah super panjang Mas Solid. Sesuai ini nak fatwa fikih Mbak Maksum ya di takono Khalid. Engko nak sesat laporno aku. Jadi jarang jamaah mergo ngerti nak jamaah iku. Wong niki guru-gurune ini kanca kula, dados sampe kula mesti rawani dene. Dene ambek Gus-gus terus Mas hormat aku kanca ya. Namun dados fikih itu tadi ya. Fikih itu kadang-kadang nggak perlu dinut teman-teman nih gue bab muamalah. Kata saya sing kalau contohnya, nih bab muamalah itu cara Mbah Mun fikih itu kenemenan. Ya wow, wong wedok iku ora wajib dinafakoi nak ra gelem dikumpul. Sing lanang akhirnya ngancam nak ra gelem dikumpuli gak nafakoi. Lha jare Mbah Mun iku ape dagakan apa ape ibekian. Nah, di Jawa itu tidak seperti itu. Masalah sing wedok ora gelem dikumpuli tetep dikai dhuwit. Wis biasa wae. Sing wedok kadang gelem dikumpuli, sing lanang ra di dhuwit ya tetep ra dikai dhuwit. Dadi gak jelas lah pokoknya fikih Indonesia itu gak. Tapi itu bagus. Dawe Mbah Mun karena itu menjadikan orang gak hitung-hitungan. Napa mboten napa? Nah, cara fikih jelas, an-nusus yuskitun nafaqah. Tapi itu gak dipakai. Masjid kayak ngoten di Indonesia itu kuatah masjid di tanah sengketa, tanah gigi, kadang tanah konflik. Tapi kabeh nu saged dibalekno ning Allah Subhanahu wa taala kabeh wae pangeran. Mane wonten nate tiyang tanglet kula, Gus, Nabi Musa niku koyoke gak tahu diri, cilik di rumah Firaun, gede-gede kok nglawan napa? Makanya Firaun nate ngomong teng Nabi Musa, alam nurabbika fina walida wa labista fina min umurika sinin. Cilik tak rumat kok gede wani aku. Nabi Musa cilik itu ngangge kendaraan kerajaan, ngangge fasilitas Firaun, semuanya milik Firaun. Nah, kalau sudah seperti itu Allah nganggo ilmu hakikat. Nak kowe nganggep Musa ngrumat, ya nak kowe nganggep Musa mbok rumat mbek donyamu. Lah sing mbok donyane sapa? Nah, mulane kadang ilmu hakikat itu dipasno wae. Lah ya nak Musa diundat-undat mergo dirumat Fir'aun. Lah Fir'aun dhewe nganggo donya sakmono iki donyane sapa? Iku dongane Allah Subhanahu wa taala. Mulane nabi ku ora perlu utang jasa mbek misale Nabi Muhammad, alite genate Abu Lahab derek kontribusi teng proses kelahiran. Tapi ora perlu utang jasa wong kabeh wae Gusti Allah. Tapi nak ono panitia masjid nyangoni Khalid atau jamaah iku wajib tunda-tunda perkarane niki. Mboten nabi. Jadi agar saya sesuai fungsine nggih angsal napa? Tunda-tunda. Saged dilaporno lah teng kepolisian yo. Terus kalau cerita nggih kula suwun masjid itu ya rame tapi ora usah tenanan. Mergo angger tenanan mesti nyodok kebaikan-kebaikan yang ada di rumah. Wis kok sampean lah di kanca masa lalu. Ana wong iso omah Pak akrab mbek kanca mesti bojone sing terlantar. Angger rabi kok terlalu harmonis mbek bojo mesti kancane sing terlantar. Wis mulane sedengan kabeh dadi akhirnya ra jelas kabeh. Kanca ya ora loyal, bojo ora. Tapi itu mesti nyodok, memang seperti itu. Mulane dawuh Nabi al-qasda tablugu kowe iku gawe ukuran sing sedengan ya. Karena ukuran maksimal itu pasti ruwet. Kalau yang gerah wong kok harmonis mbek bojo berlebihan, mesti mboke sing komplain. Gus jok rabi nu saiki lali kula anak kula. Mesti. Tapi wong gak terlalu bekti mbek wong tuane, bojone sing komplain. Nah, terus ngeten kok amen rapat terus ning masjid kok bengi ning masjid iku ra iktikaf mesti pelarian. Mergo kula nu di kanca tukang jaga makam Wali Songo. Niku anggere crita kula sampe niteni. Nak ziarah sedina Gus, utangnya paling sakmene. Nak setolong dina utangnya sakmene. Sampai apal. Tapi nak wong normal stabil ya ziarah setengah jam saja. Pengalaman luar biasa. Tapi nak utangnya akeh. Tolong dina. Mantap. Ya. Jadi sampai si jaga makam lu apal. Oh,
Jadi kalau suwun nggih nak teng makome wali nggih sak jam mawon. Mereka ada nganti sedina itu penjagane langsung nilai wis. Langsung diputus. Dia yo niteni, iki damuk bojone, iki utang, iki kasus apal. Raine ketara. Iki kasus sama istri. Sing jaga makam teng Tuban ngono kan kathah sing kanca kula kadang santri kula tak tahu. Wah, bal, yo lucune gak tau keliru. Ya nek kaya Mas Ardian mesti ditugah apa. Cara rong dina ditebakno ora. Gua kok jenengan ditebak apa? Cara nganti rong dina. Mboten ate alhamdulillah. 13 menit. Paling lama ya kalau Danu kan Mas Agus kali bos. Oleh 2 menit. Mas Agus yang Danu. Mau urut yang interogasi ini loh. Ini kan muridnya Gus Dur Pak Surya. Gus Dur itu seneng ziarah. Nyongkone wong ketika ditanya kan alasannya tawasul tau. Kok ditanya, Gus kenapa suka ziarah? Habis berteman orang hidup sering ditipu. Mendingan berteman orang apa? Mati. Masyhur jawaban Gus Dur. Berteman orang hidup terus bodoh tok satu kan. Mas Agus dan Bang yo. Kok yo. Fitnah ya. Fitnah. Lah masjid juga gitu. Ono wong kok seneng masjid berlebihan nganti ra mulai. Wis. Jadi kabeh itu tidak boleh napa? Berlebihan. Karena di semua sejarah banyak sholatnya Nabi yang dibagekno di rumah. Ben rumah untuk jatah napa? Sholat. Bumi di rumah juga bumi ini Allah berhak mendapat napa sujud. Waj'alu buyutakum qiblatan wa aqimus sholat. Nah, dengan syariat Rasulullah disebut la taj'alu buyutakum kubura. Duit nggih ngoten sami. Misalnya Mas Agus sange senenge masjid miliatan ditukokno masjid. Keseringan nyumbang masjid hak fakir miskin hilang, kok hak gurune hilang, hak kanca-kanca hilang. Jadi semuanya itu terukur. Jadi kebaikan melane sampai mustahik zakat kathah kersane wong eling, wong fakir ya untuk jatah, wong yatim, wong ibnu sabil. Misalnya wong seneng masjid, sumbangannya masjid sampai lampu sing luarang kok kristal dituku 1 miliar. Lho yatim 10.000 ora kebagian saking kabeh orientasine iku masjid. Lah mulane dibina mbek fatwa-fatwane wong alim. Tapi niki sing ra dimasalahkan muftine iku jenenge Khalid niki malah. Niki. Boten tuwa. jenengan mungkin kalau kursus ya mungkin kalau kursus ya cocok ini sampean bulet di ibang seripet sebut ya Pak San parah putih dengan hadir terus balik hadir wa illa fala terus kalau suwun ya nanti komposisi amal itu juga nggak boleh berlebihan. Wow. Kalau niku niki tahadus bin, kalau nggak ada amplop niku kuatah. Amplop jatah masjid, jatah hakul, hake guru, hake yatim. Mergi kebaikan tuh harus disimbolkan. Nah buat nonton nggih lali, kadang bawaane konco ya men ketok, ya akhirnya sing tak entuk ya konco wong kroni. Misalnya kalau akrab Mas Agus kok sering mriki, wong kula kecelok kiai mesti di warungno sing larang tiap transaksi 200 300. Padahal umpama dikekno cah yatim 300 cukup satu bu. Nggih ngoten. Terus apa-apa itu kalau berlebihan pasti. Makanya agama itu harus disimbolkan. Supaya eling terus ditulis mawon. Ini hakul yatim, ini haknya guru, ini haknya keluarga. Makanya kalau Allah ngulang kebaikan diulang-ulang. Wa atidal qurba haqqahu wal miskina wa ibnas sabil wal jari dil qurba wal jari junubi was sahibi bil jambi wa ibnis sabil itu diulang-ulang. Lah nek sempurus masjid dalile men innama ya'muru masajidallah sampai man bana masjidan bana sampai kuweselan sampai wong bis apal kabeh mergo dalile amen man bana masjidan. Terus ya Mas Solid ya nak fatwa aja menyesatkan ya. Maksudnya nak sesat itu sidik aja nemen-nemen. Nah sidik iso dihindari wong al-insan makhluk khata wa nisyan. Apal ya. Terus kebaikan itu harus terukur karena kalau ndak itu pasti nyot. Ya wow contohnya gampang. Bangun masjid wis selera. Lampunya kok kristal pagar. Bila di sini maksudnya masjid-masjid yang dikritikkan Nabi kan diantara yang didawono so akhir zaman wong berlomba-lomba bangun apa? Ini bukan masjid yang pokok. Kalau masjid yang pokok kayak saluran air, tempat wudhu, tempat sujud pasti Nabi dukung.
Kadang-kadang sudah berlebihan kan, masjid rabarbar mugu bicaranya sudah selera. Wah, akhirnya masjidnya ber-AC. Akhirnya uang dora turunin ngomong, berguna ngomong orang AC ini, angger ngantuk ngorong apa? Masjid. Kalau di konco santri takmir ya kata, tak masjidku saya kerame, tapi kudu ngising neng omah melayu moro masjid. Mergo WC-ne elek neng masjid. Ape. Bar duhur mulai asar, neng omah ana kipas angin neng masjid ana AC. Jadi saiki kelakuane wong. Ya karena berlebihan tadi. Makanya hebatnya Quran, hebatnya Rasulullah niku apa-apa itu diingatkan. Makanya kalau nyebut kebaikan tuh wal jari, tonggo parek, tonggo adoh, kerabat, yatim, ibnis, sapi lu dihitung semua. Kalau ndak ya kita lupa. Makanya kalau nunggu konco, mulai konco wali, konco ngalim, konco bulet, konco ora jelas itu tak lakoni kabeh. Mergo kabeh diberhak ditarbiyah. Mas Agus sih, wong kok tuku masjid ya keren. Tapi dia adik mufti, tapi dereng kalau sertifikasi nih, mungkin kamar mungkin kalau tes jeeling gak takripe, orang takripe dikerdusi dah kok, masih diwaca jal-jalut ya. Dados kula suwun lah, meskipun Mas Agus bangun masjid, ya aja berlebihan, karena ada haknya yatim, haknya fakir, nopo miskin, haknya sosial, terus. Nah, sholat juga gitu, jangan mentang-mentang seneng masjid, semua ibadah sholat kamu dihabiskan di masjid. Mau dawuh napa la taj'alu buyutakum kuburan, omamu jadene kuburan. Kulo nggih sering dimintai konsultasi masjid-masjid sing rame, Gus tolong jenengan nasihati. Bareng tak nasihati ngoten gak trimo nih. Kemudian kepinginnya masjid jare kejo nasihat, dinasihati gak trimo. Aku tak gojlok, engkau kena isra pengurus, mesti setuju aku, tenan. Bareng isra pengurus, masjid rapati rame kan gak izin. Nah pas pengurus kan nama, no? Tapi itu zaman Nabi diingatkan, jadi serian itu kuwata sahabat yang asik sholat di masjid. Itu Nabi malah wau dieling, no omamiku kei jatah sholat, ben ora dadi kuburan. Tapi di luar itu wonten hikmahnya tadi. Anak kita, istri kita ngerti nak orientasi kita itu sholat. Kalau sholatnya di masjid, anak istri kita kan tidak tahu. Uang tersiksa perkara wudune ngerasa gak sah, tersiksa mergo klambine najis. Tapi nak sampean ra tau sholat ning omah, tersiksa wae jatuh kredit, tersiksa perkara mangan kurang kerupuk, tersiksa kopi kurang pahit. Jadi akhirnya materi terus. Tapi kalau sampean biasa sholat tersiksa kan, Bu mau sholat itu tolong rakaat atau warung rakaat, kan keren. Cara dilungokno langit itu keren. Debatnya perkara wis tolong rakaat itu tentang sholat gitu. Lha dirungokno langit jari kiai alumni di rasa sebut pondoke sakake. Debatnya perkara kopine kurang pahit. Sesuk debat nang kepingine tempe kok tahu. Ngono terus. Lha iki ngajine Wahab kok debatnya perkara. Jadi tapi nek debatnya sholat kan keren. Keren. Kalau cicilan. Kalau cicilan. Ngisi-ngisi. Nggih, pun niki pun wah mun kuwatan iki cara oh janjine nganti isa ya. Lah ya iki diresapi nganti napa? Isa. Pun nggih monggo tunggu bareng-bareng. Bismillahirrahmanirrahim. Nahmaduka ya Ghafur ya Syakur. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ya wajal hadal baita wal masjida kaya wa ma'murun fi ta'atik wa ma'murun fi ta'limi haramika halali. Allahumma ya Allah ijal hadal masjid ta'lim ya Allah li halalika wa haramika waj'al ya Allah waj'al hadal masjid ma'muran fi tilawit kitabikal karim waj'alna jami'an ya salimin wa ghanimin mu'afin min kulli balaitin ya al-akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim.